saestu kawula tamir madhepunipun pangapunten kula pilih anggenipun nanggapi cara pilengan lan sanes-sanesipun kirang Jubrono saestu kula nyuwun samutra kangsane. Bapak Ibu ingkang kula hormati, namung matur sekilas Masjid Penjalanan menika mboten perubahan saking rumiyin nggih. Namun sekedhik rehab, mungkin adik-adik yang belum tahu kenapa masjidnya kok masih pendek dan masih ini, memang kita tidak rubah betulnya, namun sekarang ini karena masjid ini direhab orang tua ya, direhab aja itu dibangun, direhab itu tahun 1918 jika kemudian saya ngali saya mimbar menikah dari Pak Syekh Maulana menikah tahun 1918 itu rehabnya. Karena pada titik itu rehab, karena sebelumnya itu katanya itu atapnya itu daun tebu atau rapat, terjadi kebakaran sehingga dibentuk dibangun itu makanya tetap kita lestarikan ini bentuknya ini. Namun yang sebelah utara sekretariat ini lain. Jadi untuk masjidnya ini kita gitu lestari. Bentuk-bentuknya juga nggak kita rubah, mau merubahinya aja kita tidak berani lah. Cuma sekedar pembangunan rehab ini aja. Ini sekilas pembangunan masjid ini. Alhamdulillah, meskipun itu kita kita hormat dan lestarikan pembangunan masjid ini. Dan kita nyuduh arepipun mungkin masjid ini tetap lestantun mugi makanya mungkin itu yang ada kan, mungkin acara lain pun monggo makai bapak cukup begini acara pun juga ini kan perlu kita sampaikan itu kita minta doa itu kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah, wala haula wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah. Amma ba'dah. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Romo Kiai Suti Tafsir, para sepuh, bini sepuh, keluarga besar Masjid Kebun Dalem ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, para jamaah dugi Kabupaten Magetan ingkang insyaallah sedaya ingkang dipun lampahi dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sekedhik kula matur, kula sering sangat dipun tangleti lan dipun critani kalian para sepuh. Termasuk kalau wingi sonten ngobrol kalih kanca-kanca jamaah niku nggih dipun ngendikaaken ngeten. Gus, takeran niku zaman tahun 80-an, 90-an niku kondang. Santri ini sampai teko Lampung, Kalimantan, pokoknya sak Indonesia niku wonten kabeh. Niku mboten namung tiyang setunggal kali sing ngendikan kados ngoten. Pinten-pinten tiyang rata-rata ngendikan kados ngoten iki. Memang secara de facto, secara kenyataannya memang seperti itu. Tahun-tahun menika kila-wakila diceritakan, ataupun masa-masa akhir tahun 90-an kula tasih menangi santri takeran ku dugi Jambi ke kathah. Sing kula ngertosi Jambi. Akhir-akhir ini santri takeran Kalimantan ku kalih 3.
Dan kula ngertos piyambak era-era akhir tahun 90-an terus kata santri-santri dugi luar pulau. Dan iki kula badhe matur masalah sing dipun ngendikane kali tiang-tiang takeran niku kondang utawa sempet kondang sak nuswantara. Sepindah jenengan sampun pirsa boten pikantuk iki. Wah, jenengan boten bayar mesti. Kok tahu ya. Lah sejarah kula mboten badhe matur amargi niki sampun wonten sejarah masjid niki. Kula menanggapi statement pernyataan-pernyataan masyarakat sing kados ngoten niku kula nggih bingung kula. Niki nyuwun sewu para sepuh kebun dalem kula matur khususipun dumateng jamaah kula sing rawuh wonten Yogyakarta menika. Bingung pula, sepindah memang secara kenyataannya go publik sampai nasional pesantren takeran. Tapi ketika dirunut secara esensi, sing kondang niku napani. Dan ini kemudian dibedah. Nah, kelulusan disertasi S3 saya ya berbicara tentang pesantren. Lah akhirnya terus saya berusaha mengkaji itu. Ngeten para rawuh nggih, termasuk wau kula kireng Mbah Yai Sudi gremeng-gremeng santri takeran sing teko kene wis ora enek. Ngeten. Wau nggih kula sempet tanglet-tanglet kali Romo Kiai pas nenggo jamaah rawuh teng Yudan. Terakhir tiang takeran sing sekolah ten Mulo utawa HIS niku sinten, Pak? Ya Pak Imam Mursyid kuwi. Pak Imam Mursyid kuwi alumni Mulo. Sekolahnya ning Medion. Dados ngeten. Sakderenge revolusi industri Inggris Prancis kalian politik etis Belanda. Kedah basa sejarah riyen. Pribumi itu tidak memiliki sarana belajar. Karena pribumi tidak memiliki sarana belajar, maka pribumi ini kemudian diwadahi oleh para kiai, para ulama, ditampung dalam sebuah tempat yang namanya pesantren. Terus kemudian terkenal dengan nama pesantren. Kemudian saking nasionalismenya para kiai, para ulama, pesantren itu tidak pernah diberi nama sing macam-macam, sing ke Arab-Araban kados ngeten iki bisa niki. Takeran ya terkenal dengan pesantren Takeran, Lirboyo ya pesantren Lirboyo, Pacitan ya pesantren Termas, pesantren Tebuireng, diidentikan dengan desanya. Ini bentuk nasionalismenya para ulama. Sampai kalau nyempal sekedik, ketika kalau bimbing tesis lari-lari UIN Yogyakarta yang jurusan linguistik, bahasa Arab linguistik, kemudian tugas akhirnya itu harus meneliti manuskrip kuno, jadi kitab-kitab kuno. Itu menunjukkan bagaimana nasionalismenya para ulama, para kiai-kiai kita. Bisa dicek, kalau kitabnya Hadratus Syekh Hasan Ulama, itu kalau di senternya itu tidak ada logonya. Tapi kalau manuskrip Solo, manuskrip Yogyakarta, dengan senternya tinggi, di dalam kertasnya itu ada hologramnya. Karena yang bisa mencetak kertas pada waktu itu hanya Inggris sama Prancis. Nah, ulama-ulama kita bisa mencetak kertas sendiri, tempatnya di Tegalsari, Ponorogo. Dan kita tidak mau kongsi dengan kolonial untuk hanya sekedar kertas. Itu bukti nasionalismenya para ulama kita. Nah, karena saking cintanya tanah air, kemudian tidak memiliki kesempatan belajar, maka para ulama kita kemudian membuat sebuah wadah-wadah pendidikan yang kemudian disebut dengan pesantren. Kemudian Belanda datang dengan membawa lembaga-lembaga pendidikannya. Kalau tingkat SD itu ada HIS, kemudian naik atasnya itu ada Mulo. Terus pendidikannya 7 tahun sama 4 tahun. Nanti ada Stevia. Stevia itu sekolah kedokterannya Belanda. Itu tidak ada yang bisa sekolah di situ pribumi. Ini penting kalau aturaken dumateng para jamaah khususnya. Pribumi tidak ada yang bisa sekolah di situ.
Kalau pribumi yang bisa sekolah di sekolah-sekolahnya Belanda, itu pasti disiapkan oleh Belanda untuk menjadi pegawai-pegawainya Belanda. Maka akhirnya di negara kita terjadi kelas sosial. Mohon maaf kalau ketah matur ning Indonesia. Lah kelas sosial ini nanti rusak ketika revolusi Perancis, Inggris, kemudian politik etis Belanda. Yang saya warawuh. Jadi seorang pegawai negeri hari ini itu menurut sejarah tidak mungkin dihuni atau ditempati oleh orang-orang memiliki kasta di bawah kesatria. Karena tidak mungkin orang-orang yang di kasta sudra itu bisa menjadi seorang pejabat pemerintahan Belanda. Jadi kalau urusnya mungkin di pendidikan. Lah akhirnya anak-anak pejabat, anak-anak orang berpangkat di negara kita ini sekolah di sekolahnya Belanda. Nanti ketika selesai sekolah Belanda dia menjadi pegawainya Belanda. Kemudian pesantren mewadahi itu. Sampai akhirnya Indonesia merdeka, Indonesia baru bergerak dalam hal pendidikan. Indonesia membuat mulai dari SR, naiknya macam-macam. Dan pendidikan diteliti macam-macam. SMP tok lulus wis iso dadi guru. Terus engko pendidikannya mulai dari PGA, SGO macam-macam. Intinya setiap tahun, setiap pemerintahan, setiap kuartal 5 tahun itu ada perbaikan-perbaikan pendidikan. Nah dampaknya apa? Dampaknya orang-orang yang di kasta rendah, di kasta sudra, yang kemudian karena revolusi Prancis, Inggris, dan politik etis Belanda kemudian bisa mengenyam pendidikan yang setara dengan anak-anaknya orang yang ningrat, akhirnya mereka memiliki kesempatan untuk bisa menjadi pegawai-pegawai di tataran pemerintah negara kita. Jadi kalau zamannya Londo sing iso dadi pegawai nih Londo nggih orang-orang yang anak-anaknya orang ningrat. Anak-anaknya orang sudra ya sekolah ya gak ning pesantren ya kemudian nanti ada SR lah. SR itu sudah Indonesia mulai merdeka, kemudian Indonesia baru mau mendirikan sebuah lembaga entitas pendidikan sendiri. Kemudian SMP, SMA-nya masih problematikanya macam-macam. Nah pesantren masih gigih dengan sistem pendidikannya. Ya, jadi pesantren tetap gigih dengan metode pendidikannya. Negara sudah mulai bergerak dari ikut pendidikan ala Belanda, kemudian mendirikan pendidikan sendiri yang namanya SR ila akhirih naiknya. Begini paham ya, kalau suwun paham begini. Lah, ketika pesantren tetap dengan sistem pendidikannya, negara kemudian berubah sistem pendidikannya. Lambat laun, puncaknya ketika tahun 50-an, ada yang namanya SKB 3 Menteri, surat keputusan bersama, Menteri Pendidikan, Menteri Agama, Insya Allah Menteri Sosial Budaya. Itu merumuskan surat keputusan bersama, yang kemudian menyelaraskan pendidikan-pendidikan yang ada di Indonesia ini menjadi 633. Lembaga pendidikan yang ada di pesantren, contohnya Takran itu ada mu'alimin, mu'alimat, itu kemudian diadopsi semuanya menjadi sistem pendidikan nasional. Akhirnya apa? Akhirnya sistem pendidikan pesantren yang sudah berjalan berabad-abad kemudian merubah dirinya menjadi sistem pendidikan nasional yang diputuskan oleh SKB 3 Menteri. Konon cerita ngendikane Mbah Yazudi, hanya 2 pondok yang mau menerima SKB 3 Menteri, yaitu Takran sama Solo. Nah akhirnya anak lulusan pesantren yang dari tahun ke tahun, dari abad ke abad, ijazah gak kanggo, goro-goro eneng SKB 3 Menteri itu, dan yang menerima SKB 3 Menteri itu hanya Takran sama Solo. Akhirnya Takran ini kondang sak nasional. Wong santri metu ke pesantren kok ijazah payu tinggal mulai kerja, payu tinggal ngelamar pekerjaan dan sebagainya. Akhirnya Takran kondang sak Nuswantara. 1 poin kalau jelas. Lah tapi dampaknya
ketika sekolah ini berkembang, sistem kurikulum dan sistem pendidikan pesantren lama-kelamaan menjadi hilang. Satu hilang, kemudian seluruh pesantren, khususnya yang ada di luar Jawa Timur, kalau Jawa Timur masih lumayan kuat pada waktu itu. Kenapa saya katakan Jawa Timur terlalu kuat? Karena hasil survei terakhir insya Allah tahun 2014, waktu itu gubernurnya Pak Dekarwo, nilai buta huruf tertinggi di Indonesia itu Jawa Timur. Mergo napa? Mergo Jawa Timur kata sangat alumni-alumni pesantren yang dia hanya mendapatkan syahadah, tidak mendapatkan ijazah. Ini sejarah. Nah, akhirnya contoh Takeran sama Solo tadi yang Pulau Matur Tengajen, karena mengambil SKB 3 Menteri itu, nilai-nilai kepesantrennya yang sudah dididik mulai Hadratus Hasan Ulama, di sini disebutkan, sampai putranya Mbah Imam Muttaqin, sampai cucunya Hadratus Syekh Imam Mursyid Muttaqin, kekhasan pesantren, ciri khas pesantren, pendidikan ala pesantrennya hilang. Yang menjadi tren, yang menjadi trademark pada waktu itu adalah pendidikan-pendidikan formal ala Republik Indonesia ini. Akhirnya lambat laun kualitas keilmuan di pesantren Takeran lama-kelamaan menjadi mundur-mundur dan kekhasan pesantrennya menjadi hilang. Ditambah lagi seluruh pesantren yang ada di Jawa, khususnya di Jawa Timur, hari ini bisa disurvei, semuanya pesantren takut kehilangan santri, sehingga semua pesantren berbondong-bondong mendirikan sekolah. Ketika pesantren sudah mendirikan sekolah, akhirnya yaitu tadi, contoh konkretnya Takeran akhirnya tertular kepada pondok-pondok yang lain. Sekolahnya menjadi jargon utamanya. Pondok tidak menjual nilai kekhasan pesantrennya, tetapi menjual sekolah formal yang diunggulkan. Nah, ini ciri khas pesantrennya sudah mulai hilang. Lah, 2009-2010 Mbah Yazudi dengan keberaniannya nggih mboten, rodok ngawur mboten mawon. Rodok ngawur nglawan arus. Mantune rapati cetha pisan. Aku gawekno pondok sing penting ngaji tok tapi oleh ijazah. Wong jenengan dadi mantune cumpleng Pak, ya cumpleng. Lah, kula 2009 bergerilya sama teman-teman wonten Pak Mutok iki asatite, kula sowan Termas bolak-balik. Akhirnya ketemu formula, lahirlah pendidikan dunia formal sampai kepada Mahat Ali. Lah, pondoknya yang baru dinamakan Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Ini sekaligus merevisi sing dipun ngendikane kali Mas MC niku oleh Pesantren Sabilil Muttaqin. Jadi kalau Pesantren Sabilil Muttaqin itu sebagai ormas besarnya, rumah besarnya, di dalamnya wonten macam-macam, salah setunggal inggih menika Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati. Jadi PSM itu ruhnya, ruh kita bergerak, ruh kita berjuang itu adalah Pesantren Sabilil Muttaqin. Tapi kalau namanya adalah Pondok Pesantren harus ada Salafiyahnya. Kenapa kita menggunakan Salafiyah? Karena kita kembali kepada ciri khas asli pesantren, referensi keilmuannya kembali kepada Kutubut Turos karya ulama-ulama salafus sholih. Lah, inilah yang sebenarnya menjadi ciri khas trademark pesantren yang kemudian di sini ada nama Mbah Cokro Kertopati, Mbah Hasan Ulama. Beliau-beliau ini mendirikan pesantren tidak pernah memikirkan bagaimana anak didiknya nanti mampu berkompetisi kepada dunia pekerjaan. Murni didik santri, murni minter ke masyarakat Indonesia supaya ojo terus-terusan dijajah kali London. Tapi sekarang berkembang pendidikan yang notabene di dalam pesantren pun menjadi pendidikan-pendidikan yang mencetak orang-orang yang ingin kerja di sebuah perusahaan atau di sebuah tempat lapangan pekerjaan. Jadi pendidikan saat ini tidak ubahnya hanya pencetak guru. Makanya bahas utune bahasan ulama Hadratus Syekh Imam Mursyid Muttaqin ngendikane tujuan akhir menungso nggih menika huliyah tamah.
Merdeka sak merdekane. Tapi pendidikan kita hari ini mencetak orang-orang yang siap menjadi apa? Buruh. Orientasinya pegawai, orientasinya pekerja. Yang huriah tamah pun boten wonten. Nah, jenengan sowan, jenengan tindak teng masjid kuno niki napak tilas sing ngedekne Mbah Cokro-Kertopati, bahasan ulama yang notabene sistem pendidikannya adalah sistem pendidikan pesantren yang tidak terikat oleh apapun, tidak mau didikte oleh negara secara kurikulum maupun secara ciri khas pesantren itu melahirkan anak-anak yang bagaimana. Maka dulur kula niku wau Aki Naltiro niki namine Abed Nugroho niku wau matur Gus anak kula benjing kula pondokne teng ngene jenengan. Kersane saged ilmu gaib ndasmu kuwi ya. Wong aku pengen nginterne santri merah malah jare dhek pengen iso ilmu gaib. Repot iki. Tapi mboten apa-apa Mas, cocok mawon wong dokter sakniki yo larang. Lah iso nyuwuk kan lumayan aku yo. Ya, jadi jenengan tindak mriki ben eneng labete. Subjektivitas saya, kula lek niki mesti bengak-bengok. Kula moh ketularan kaya Mbah Yai Judi niku kula moh. Mbah Yai Judi niku jamaah kathah Mbah Yai Judi timbangane kula. Ning sing nitip nek anake dadi santri ning Mbah Yai Judi sak meter. Makanya kalau awal-awal jadi mantune tanglet jenengan kiai nopo dukun. Kung jamaah kathah ora ono sing nyantri. Lah jamaah kula sampeyan ten kathah iki kula tularan aku kan isin, Pak. Wis kadung bengak-bengok ternyata nasib kula apa? Waduh, cilaka, Pak. Oke. Yang nomor 2 Mbah Yai Judi ngendikan ngoten ten ngaji malam Rebo. Jenengan niku egois. Kowe ngaji pengen mlebu surga, anakmu gak mbok pikirke. Apa lek kowe mlebu surga, anakmu mesti melok mlebu surga. Iso-iso kowe wis duwe jatah surga mergo melok ngaji Mbah Yai Judi iso dilorot karo anakmu mergo kowe ora mondokke anakmu. Paham begini mriki nggih? Oh, grudak-gruduk ziarah rono melok. Rungokno, apa nek gak bayar yo rungokno. Grudak-gruduk gak bayar. Mangan melok. Kacau gitu. Jadi Indonesia ini sudah saatnya kembali kepada pesantren. Maka sedaya pelarian prajurit di Diponegoro mesti ngajengi wonten sawu sufufakum, rapatkan barisan untuk NKRI yang lebih baik. Kowe serasa bengak-bengak NKRI harga mati banser-banser ya rungokno kuwi. Bolak-balik NKRI harga mati lah anakmu ra mbok pondokne percuma. Banser rungokno kuwi. Rambutmu tok sing nayek. Oke, jawaban dari kerumitan Indonesia hari ini adalah kembali kepada pesantren. Kuat kita mampu. Kita punya Cokro Aminoto, anak didiknya Cokro Aminoto punya Insinyur Soekarno, punya Kartosuwiryo. Pejuang-pejuang semua, walaupun saya tidak menyebutkan ada yang kiri, ada yang terlalu kanan, ada yang terlalu ke kiri-kirian, ada Samion yang mendirikan partai-partai kiri, PKI nantinya. Terus apapun partai mereka, apapun idealis mereka, intinya Cokro Aminoto bisa mendidik santri-santri yang militan, yang bisa kemudian di kemudian hari yang bisa mendirikan NKRI sampai yang kita rasakan hari ini. Ini buah dari Cokro Aminoto. Siapa Cokro Aminoto? Duriyah Tegalsari. Jadi Indonesia ini kok raucul teko pesantren. Mari diwingi jenengan tumut haflah akhirus sana. Jangan ditonton ke bagaimana anak-anak menghafalkan 250 bait. Ini yang hari ini dewasa ini di sistem pendidikan juga dikritisi. Sistem hafalan itu sudah tidak relevan dengan perkembangan zaman. Tapi pesantren melihat dari sudut pandang yang lain. Bocah kongkon hafalan ini dudoh nih, lek bocah niku sik takdiman kali guru nih. Niku mawon. Mergo laula murabbi ma araftu rabbi, tanpa guru awake dhewe ora bakal kenal Gusti Allah. Lah, kenal karo Gusti Allah itu dimulai dengan sebuah robito. Robito itu namanya pertalian ruh. Pertalian ruh itu hanya didapat dengan sistem pendidikan pesantren. Sekolah mboten saged.
Akhire nopo? Lah wis tuwek-tuwek lagi do mondok ngeten iki. Do nyantri, kan wis tuwek-tuwek. Tuh berputih HP jenggote. Ngono yo bari kok isih melok ning pantai ya Allah. Cemurene wis sejak. Cemurene wis sejak. Wonten masjid mawon. Melok ning pantai barang. Tapi ora apa-apa lah refreshing. Mau omah yang mumet mikir BRI terus kok. Allah. Oke, kula suwun jenengan tindak ten Jogja, asline bahasan ulama. Bendino jenengan ten pesantren Takeran 1880, pesantren tertua di Magetan. Jenengan presani pesantren ten Magetan itu yang memiliki sanad atau nasab kewalian ke atasnya. Rata-rata pesantren ten Magetan itu sik muassis. Muassis itu sik pendiri nih. Pendiri se eneng pendiri terus pesantren kuwi gede niku sik lumrah. Catet niki nggih. Dadi enek wong ngedek ning pesantren. Misal kula ngedek ning pesantren. Mbah Yai Judi lah, Mbah Yai Judi ngedek ning pesantren Cokro Kertopati. Mbah Yai Judi sik sugeng ngeten niki. Niki sik gede pesantrennya, sik kuat idealisnya itu lumrah. Engko biasanya teko putu, teko buyut iku wis benceng suwe. Lah Magetan niku mayoritas pondoknya masih pondok-pondok yang dihuni oleh muassisnya. Muassisnya saya pondok sugeng ngoten lho, Pak, maksudnya. Lah Takeran itu sudah generasi keempat, generasi kelima itu masih eksis. Berarti di situ ada barokatul makan, ada barokahnya tempat. Ya, bahasa ulama ngendikan lek pondokmu tak deleng kidul masjid langgeng sampai kiamat. Saat ini terbukti, sampai saat ini terbukti. Justru kita bocah kesasar wonten mawon santri niki. Wis iki tapi langgeng sampai kiamat. Wis tersesat di jalan yang benar ini lho. Nah ini kula suwun, kula gugah manahe jamaah kula khususnya kula mboten sedang matur kalian piyanten ngebun dalem niki kula khusus matur kali jamaah kula. Nggih kangge muhasabah jenengan wis dolan di pusat di mana bahasan ulama dilahirkan. Pusat di mana Takeran bisa hidup ya dari sini. Jenengan ya dolanan ning pesantren Takeran. Kalau imet didik anak niku mboten ke pesantren merotok nduweni gengsi ngoten. Di zamannya Muhammad Al-Fatih niku anak kula Muhammad Al-Fatih niku Muhammad Al-Fatih niku nduweni pasukan namine Yeni Syariah. Cah nom-nom kok di sini. Sedaya pasukan Yeni Syariah niku hafal Quran kabeh. Pada waktu Muhammad Al-Fatih mimpin bocah nom kok ora melok Yeni Syariah niku gak kondang ngoten lho Pak. Cah nom cemen. Lah saniki jenengan nggih kula suwun dados jamaah sing lek anakku gak mondok niku gak keren, ngoten maksud kula. Niki titik tekan saya di sini. Dadi lek Mbah Yai Judi ngendikan jenengan aja egois, mikir nek awakmu tok nyebu surga anakmu. Aja sampai kedadiane Brontoyuda Jaya Binangun baleni neh. Sing mbok dolane awakmu tok perange menang ning sedaya turune. Napa Pandhawa tumpes. Mung gara-gara jenengan lali ora nyiapne putrane. Nggih, iki paham napa kuwareken lho, jomo menteleng. Awit bengak-bengok. Paham. Aku dilek kuwareken kowe yo menteleng ngantuk. Nggih. Apunten Yai kene jamaah kula iso apa-apa ngeten niku wis setil. Nggih. Wis. Nggih, boten kula tutup kersane Mbah Yai Judi sing dongani bagian Yai dongani. Nggih, nyuwun sewu derek-derek saking kemusuk nggih ngoten niku polahe. Nggih ngoten niku lah. Nggih ketos piyambak nggih. Nggih ngoten niku wae. Nah, niku wase ngoten jane niku jane. Niku kok mboten nyasar, niki nyasar niku setitik. Sing disasar niku terang mriki. Mergo kula mireng jagongan teng mriki wae. Wong Bundalem iki sing keri dhewe sekolah ning Takeran Dijum. Sabare Kang Sudiman, Dik Budi, Dik Jum. Bar kuwi teko saiki ora eneng sing mondok, ngoten lho. Lah niku terus mireng terus ngantem mriku ngebrane mriki ngoten lho. Cara karambol ngoten niku. Ngoten lho. Jelas rono jelas rene. Nah,
terus dikuati mulai karo sejarahe nek Mbah Cokro Kertopati niku riyen laire teng mriki. Mbah Cokro Kertopati niku bapak Mbah Ulama sing pendiri pesantren Takeran. Nah, terus kula damel tak napa niku ngalap berkah dumateng Mbah Khalifah Pangeran Cokro Kertopati, Yayasan Perguruan Islam Pondok Salapiah Cokro Kertopati niku ngagem ngagem napa niku asmane ngangge asmane Mbah Canggah. Bapak saking Mbah Hasan Ulama ngoten perlune yo kene barang yo nek ngono mau dhisik lair ning kono mestine ari-arine Mbah Khalifah Cokro Kertopati iki mestine ya dikubur ning kemusuh kene nek cah-cah kene anak-anak utawa putu-putu kowe tak kirim menyang Takeran di pondokne ning Cokro Kertopati. Karepe ngoten niku lho, Pak. Ngoten niku lho ya. Ngerti mawon niku lho. Bukan niku. Dasar ngoten niku. Memang alhamdulillah para bapak khusus itu saking Yogyakarta niki sing cengok-cengok niki terang niku yang ini dadi nek kula mboten kula niki sing anteng-anteng anteng niki mulai diulang ora karuan duka niku di sisi nek semance nek ngoten iki golek rasa ngoten iki terus zaman riyen pun diaturne kalian anak kula Anam zaman riyen niku trah pondok niku suatu napa kangge gendeng. Dadi pondok niku sebagai kubu pertahanan Islam, kubu pertahanan bangsa. Nah, bahasa ulama nggih ngoten. Ngoten niku. Nah, krana enten perubahan zaman mergo terus di napa diblusuki karo penjajah akhire ngendi-ngendikane mau diaturne wau nek pondok niku akhire tenggelam mergo kalah karo ombyake sing luwih gedhe mergo yen kuwi nyetak buruh-buruh supaya iso nyambut gawe wonten nggone londo niku wae. Tapi krana makaten para jamaah kula lan anak kula niki ndamel Yayasan Perguruan Pondok Salapiah Cokro Kertopati niki kangge balekne napa niku cita-citanipun bahasan ulama nalika jaman semanten ngedekne pesantren ngoten. Dadi cita-citanipun bahasan ulama niku anu supaya para putra wayah, para santri kuwi ben dhuwur jembar pangertene ing dalem Islam, jeru ing dalem pangrasane ing dalem Islam. Dadi yo nek wis dhuwur jembar pangertene ing dalem Islam niku ngilmu napa kemawon niku insyaallah dibimbing karo Gusti Allah. Mergo jeru pangrasane ing dalem Islam wis ora percaya nang sapa ae, ora mengira nang sapa ae, ora duwe gegetan nang sapa ae, kejaba gegetane ati niku namung Allah. Ngoten. Akhire krana awake dhewe niki krana isine namung Allah tok, mula Allah bakal paring dumateng kula panjenengan sami sedaya ilmu diparingi. Ngoten niku. Sedaya ilmu niku diparingi. Anak kula niki kan niki S3-ne ten iki mriku. Ya iso ngaji, wis ngoten. Padahal lagi kula mulane ahli Fatah Tanwin. Ngoten niku. Nah, saiki wis ngoten niku. Dadi pokoke tiyang niku nek dhuwur jembar pangertene ing dalem jero pangrasane dalem Islam. Mesti napa mawon mesti saged. Ngoten. Napa mawon saged. Sebab sumber sedaya sumber ilmu niku saking Al-Qur'an. Ora ana liyane kok Al-Qur'an. Al-Qur'an niku sumber segala ilmu. Sing sapa wonge paham ing dalem Al-Qur'an ngamalne Al-Qur'an apine tansah kumantil kandil maring Al-Qur'an. Kumantil Al-Qur'an berarti kumantil kanthi yang sing gawe Al-Qur'an lan kumantil kanthi yang sing nerangne Qur'an. Sinten sing nerangne Qur'an? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapa sing gawe Qur'an sing
niku Allah Subhanahu wa taala. Atiku mantil kanthi temriku. Awake dhewe pikantuk nur hidayah saking Allah jalan saking nur Quran kala. Mulane umpama niki terus sederek-derek mriki nggih ponakan-ponakan utawa putu-putu kula niki termasuk sepuh. Kula panjenengan kadek ta. Termasuk sepuh kula niki saged to ya putu apa piye dibalekne neh. Ayo to. Mondok neh ning Takran kaya bangsane sinten niku Lek Juari dan sebagainya zaman sembilan nggih mondoke teng Takran sing iki juga garwane jenengan niku. Nah putu-putune mendhek Takran mengke kita enten hubungan sing sae melih silaturahmi antara Takran lan Bundalem sebab niku mboten saged dipisahne antarane Mbok Takran lan Bundalem niki mboten saged dipisahne. Nanging nek ora ning hubungan pendidikan niku mungkin nggih pisah mergo jaman bapak nalika dadi CPM niku nggih damel cara saniki diniah teng mriki ditinggal bapak niku ngendikane terus ora ning sing neruse apa Pak Rosidi napa Pak Jali napa pripun akhire mati. Nah, monggo niki kita terusaken mugi-mugi kemawon persederekan pesedhen napa niku silaturahmi niki gandeng ukhuwah sing langkung sae persederekan kula panjenengan sami mboten namung persederekan mung anjang sana tapi persederekan keilmuan ngoten karo kula niku. Dadi persederekan keilmuan sehingga sing pundi niki Bundalem niki kemusuk niki iso ngerti sejatine ngilmune bae sing gawe masjid iki lan sing babat iki. Mergo niki kertose mungkin mesti teng Takran. Mergo kitab-kitab niku teng Takran. Enten namine Anisul Mutakin Miftahul Manan, enten Mamlukat Jagat niku teng mriko sedaya. Niku mengke nek kula buka terus ngaji nyata-nyata iki nggih percuma. Kan kula sing teng mriki ngoten lho karo niku ngubur kali. Ngajine kudu sabare jam 12 sampe jam kayon. Ngoten kang saged kula. Iki aku ndonga nggih. Nggih. Yo saya kula tak ndonga nggih. Mugi-mugi kemawon para jamaah khusus sederek-sederek kula saking kemusuk monggo tansah parek maring Allah kita sedaya sehingga kula panjenengan sami menika tansah ditata dipimpin dibimbing dipun arahaken dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala ing dalem gesang kita sehingga gesang kita manfaat barokah slamet donya akhiratipun. Lan cita-cita kita sami saged dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Lillahi taala wa risalati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati sayyidina Muhammadin Abdul Qadir Jailani Sultan Al-Ya'la wa bi karamati sayyidina Mbah Kyai Imam Mursyid Syekh Yudan wa bi karamati sayyidina Mbah Muhammad Sholeh wa bi karamati sayyidina Mbah Kyai Khalifah Pangeran Cokro Kertopati wa usulihi wa buroi wa bi karamati jami walidaina syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma puji aku amuji isine jagat aku jati panjang nyawa disuwun selamat ing dunya selamat ing akhir. Ya Allah ya Allah ya Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya mananu zat ihsan qad nama kula salih maluhu sirih satine rasa sejatine sun yen kabul panuwun kita yen kabul niat kita yen kabul sejo kita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
alamin. Sarene kula wau boten mukadimah, mula kula nggih boten nutup. Sajenge ditutup sing mukadimah karo nyuwun pamit sekalian. Alhamdulillahirrabbilalamin. Para sepuh, keluarga besar ugi takmir masjid Kebun Dalem, sepindah matur sembah nuwun ingkang kathah sampun dipun cawisi daharan unjukan sing Masya Allah jamaah ini sedaya nelasaken buat wonten sing sisa blas kita ini lho sing ala berkah kowe. Nomor kali nyuwun pangapunten bilih wonten tindakan atur ugi kula khususipun umumipun jamaah sedaya ingkang rawuh menika kirang ngayunkan teman-teman panjenengan sami keluarga besar Masjid Kebun Dalem, kula wakil dugi kanca-kanca ugi Pondok Pesantren Salafiyah Cokro Kertopati nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Sak badhe menika kula nyuwun pamit teman-teman panjenengan sami nyuwun barokah doa pangestu panjenengan sami badhe nelesaken lampah rekreasi nyenengke santri sak badhe ujian. Nomor kalih wonten setunggal makom mungkin wonten Gunung Pring. Insyaallah badhe sowan ini Mbah Dalhar, Alim Mbah Ahmad Watu Congol, sahabat dan ngoten terus teras pangsul wonten tateran. Mugi-mugi barokah doa pangestu panjenengan keluarga besar Masjid Kebun Dalem saged nderekne jamaah sedaya menika dugi dalemipun piyambak-piyambak sedaya ingkang dipun lampahi sedalu setatas niki wau. Mugi-mugi sedaya dipun ridho ninggalan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nuwun pamit. Akhiran wakil dugi panjenengan wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Alhamdulillah minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.